Nggih, alhamdulillah kepanggih malih kalian panjenengan. Alhamdulillah. Ya alah. Ya, muga-muga masyarakat mboten jelek mboten waleh ningali kula kalih sampeyan njondok. Nggih. Pokok bendinten kepanggih kan nggih semakin mempererat persaudaraan nggih Pak nggih. Silaturahmi. Walah nggih padha karo Kirana tipis ya niki. Nggih. Mbok maem sing akeh kaya ibu-ibu waranggana niku lak mame kathah sanget to niki. Wah, lah nggih lah niku wau pun telas burini niku wau pun telas kotak 5 niku wau diras. Lah nggih. Iki bengi iki pokoke sing tak ajar Kirana, Kimora karo Kairo. Nah, pas kakak nggih Pak nggih. 3 kakak. 3K pakai inisial K semua. Ndelala kok dalake jenenge ya Kakangko ya. Kangko, Kimora, Kirana, Kairo. Wah, jensip. Kula nggih wonten dalang cilik nika. Sapa? Adik kula. Sinten? Mirza Kairo nggih. Kairo. Enak tambah sing nyelentem jenenge Kabul. Kabul. Guyu ra iso noleh, guyu ra. Lah ya. Mringi suntune sak genteng-genteng. Lah iya dada. Pokoke bengi iki sinden-sindenku merdeka sekali. Nggih, luar biasa. Kula remen sangat loh Bapak ngeten iki. Remen seneng perkara apa Nduk Cahyu? Suka ada yang meneruskan budaya Jawa. Betul. Semakin bertambah hari semakin bertambah bibit-bibit unggul nggih Bapak nggih. Alhamdulillah. Dan dari kota Kediri semua alhamdulillah membawa nama baik Kediri, adik Kimora, adik Kirana. Dan pinter-pinter. Kediri kabeh. Kediri alhamdulillah. Dadi sok generasi-generasi iki bakal muncul. Engko lek Mbak Cungpe iki wis buyutan. Mbah Compe. Lah ya, makasane enek sinden-sinden selanjutnya. Nggih. Arep nembang apa Cahyu kudu nganggo bawa sik, kabeh nganggo bawa ki mau. Wis santai dalu menika santai bengi iki santai wae, Nduk. Santai, Pak. Ora usah kemrungsung. Siap. Aduh. Kelas 3 SMA lho cah iki cah. Dede wis gedhe men. Tenan lho Kimora. Biyen lintangi petuk karo Pak Kangko ya sak mono kuwi sak sampean kuwi. Nah, jan kula benjing nggih pengen lho punya kalau udah berumah tangga pengen punya anak seperti adik Kimora, adik Kirana, pintar. Enek resepe, Nduk. Napa? So nek duwe bojo ya, Nggih. pengen duwe anak kaya Kimora, kaya Kirana, pinter nembang. Pripun? Lek gawe malam jemuah. Kedah malam Jumat berarti. Sunah Rasul kuwi. So nek wean di bojo SMA mau mikir bojo mboten nggih. Mikir sekolah sik sok kuliah ya. Nggih. Nah, sampean diantu-antu dinteni warga Kajang. Kajang, alhamdulillah penontonnya banyak sekali nggih Bapak. Uwong Nduk dudu banyak ki ngok. Penonton kan manusia toh Pak. Lah ya munimu banyak no. Banyak itu tegese bajan kata saking sampai belakang-belakang menika lho Pak. Ngebaki dalan punan. Oh, nggih, kathah. Alhamdulillah. Sehat danten nggih Pak Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah sing semangat ket wau kon jenengan terus to Bu. Daleme pundi Ibu? Oh alah, nggih sehat selalu nggih Bu. Panjang yuswanipun. Nggih niku. Pun gadah putu, napa? Wayah kok putu. Oh alah, nggih sehat selalu nggih Mbah nggih. Nggih, niku tanpa dongko tanpa kayang niku bojone Trilocana. Nggih, lagune napa no? Cahyu. Sing modern aku ya gelem. Nah, coba wis gajun muni dangdute kok. Ning dibawani sik. Nggih. Apa? Gelang alit bawa blamyangan nggih Pak. Wah, aku mau jan arep muni ngono lho. Banyuwangen aku ngono. Mesti nyonto-nyonto. Dodol lintang nek rumasaku kaya atiku kaya padha karo lintang ya. Sehati to kita, Pak. Sehati. Lah iya to domonge kok. Alah nger. Ya. Mambiat mayong ngono to? Nggih. Ayo. Mambiat mayong iki yo luar biasa, kanca-kanca tepuk tangan semua buat Terima kasih matur sembah nuwun. Pejan iki wonten Nanang Kosim to tibake. Nanang Kosim iki sapa? Mas Nanang. Mas Nanang niku lho. Oh, Nanang PCK niku. Nggih, PCX. PCE.
Tapi niku penggemar setia panjenengan lho Nggih, Bapak. nggih. Dari kula kecil sampai saat niki Mas Nanang sering nderekne panjenengan. Sering niku. Kaya niku lak keluarga to asine. Masih keluarga? Nggih, niku adike sing ngibet niku kok. Walah, layak podo-podo. Padha kucluke. Ya. Iki cara panganan ono suarane mateng tenan lho iki san. Ya, ya. Terus yo. Gandeng bala biangan. Nduk Lintang. Dalam. Sampeyan kenal ora karo Pak Gino Putra Dikari Jakarta? Oh, Bapak Gino Putra Dikari. Nggih. Kadosipun nate mireng. Nah, nggih niku mirsani wonten TikTok menika salam kageng Nduk Lintang Kairo. Oh, nggih matur sembah nuwun Bapak. Gino Bapak Putra Gino Dikari. Putra Dikari. Wonten Jakarta. Disapa-sapa juga buat penonton yang live streaming ya Pak. Betul, betul. Niki banyak sekali yang live streaming berarti nggih. Hampir 3.000 sing mirsani teng YouTube. Alhamdulillah disapa-sapa buat teman-teman yang ada di live streaming ya Pak, Nggih, Bu. Nggih. Sing wonten TikTok nggih sampun 2.000 lebih pasang mata. Dadi wong 5.000 nggih. muncul pementi gorene nggone wis ora muat no. Lah nggih to Pak. Tenan. Dadi wong wong Kajang kene nggone bersih desa nanggap wayang ki nyenengke wong pirang-pirang ewu. Nah, alhamdulillah. Sedekah rasa. Cucuk nek urunan nyatu 50-an. Nah, kuwi. Mergo nyenengne wong akeh. Yo terus. Nyaram biai no suan toro. Yan, jos tenan suarane. Ora tak ganggu, arep tak rungokke iki. Ayo, terus no. Pianyu Nduk, angger krungu suaramu sing nonton bapak-bapak ning kono lek ngrokok malih cukupat. Hah? Lantak napa to Pak kok kesesam mawon? Pak? Kesengsem karo suaramu lho. Biasane ngrokok biasa no. Sampai kelek bluke ya Pak. Nggih kelek. Wah, apik tenan. Ayo terus yo. Lor lan kidul sangkar hangkali liat belambiangan belambiangan Aja ya. Aja takon seneng sesaji sanggo Nano tanah India gumelaring taman sarino swan toro wah kan. Iya, duwe kabisan sing kaya ngene, wis cilik dipupuk, diajari karo bapak ibune, bareng gedhe pancen ya dadi swara sing iso menghipnotis
ribuan para pemirsa sing rawuh bengi iki no. Ya amin amin pangestunipun panjenengan Bapak. Ya Cahayu tenan pokoke bapake pangestune lagi seneng-senenge mengestuni wong iki. Wah, luar biasa. Ya tenan ditutupne lek nyinden ya, Nduk. Nggih. Ya ditutupne lek nyinden. Adanto sampean iki lahir dadi bocah saiki utawa kaum apa ngene Gen Z. Gen Z. Nggih. Nyatane sampean tidak malu selalu menggeluti dan menjiwai dalam budaya Jawa wayang kulit utawa pesinden. Alhamdulillah, remen kula Bapak. Remen nggih? Remen. Tenan, kurup lho Nduk nyinden timbang derep. Remen lek wonten. Oh, temen. Kok malah ireng. Yo, gerajakan Banyuwangi ya, Nak? Gelang alit apa Oh, gelang alit. Oke, siap. Gelang alit boleh. Nah, ya. Ya, coba Nduk Lintang Kairo dari Kediri juga. Wah, ya. Katur Pak Putra Dikari. Ya, nggih. Bapak Putra, selamat menonton nggih, Pak nggih. Nggih. Kalian Mas Tarno Tania Jaya dan lain-lain kanca-kanca wonten ing channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Nah, yuk monggo gelang alit yuk.
Yan luar biasa, Nduk, Tang. Salam Bapak. Iki mau entuk salam saka menjane Pak Putra Dikari. Nggih. Jarine nalika ultah PKWL ketiga tahun 2025 bintang tamune jenengan nggih, Nduk. Oh nggih kemutan kula Pak, Nggih. nembe mawon. Wonten Nggih. sedayu Bantul. Nggih. Nggih, sama Mas Gading. Oh, dulu. teng daleme almarhum Pak Sino Nugroho. Almarhum Bapak nggih lho. Nggih, dedeh. Nggih. Nganti kalingan. Lek disikke ya ngongko diurutke. Ayo, Nduk Kimora. Ya, Aku seneng kok Nduk lek duwe apa jenenge enek cah cilik duwe talenta, duwe kepinteran kaya ngene aku seneng. Ya, ya. Lek kita nggih bonus kanggo para warga ning Kajang. Oh, mau bengi tak dadak ya, Nduk. Sesuk bengi melu neng nggon. Kajang Bungur Sukamara. Oh, ngono. Delalah bocah ya gelem. Ya, Iya, ngestoke dawuh uga bengi iki uga perpisahan. Jane ya urung wayahe. Ya. Jane Pak Kepala Desa, ya Pak Yatiran, heeh. Wis rampung nggone ngembak Jejiban Agung dadi Kepala Desa ning Bungur 3 periode. Oh, ngono ya. Iki taun ngarep ki ana pilihan Kepala Desa, heeh, tak jaluk masyarakat wonten ning Bungur tetep nggo njaga kerukunan gotong royonge, persatuan-kesatuan dijaga. Beda pilihan aja nganti jotosan, ya. Beda dukungan aja nganti neng-nengan. Dijaga persatuan-kesatuane gotong royonge para warga masyarakat ning Bungur Sukamara. Oh, ngono ya. Terima kasih untuk para panitia uga Pak Kamituwa Jailani lan Mas Budi dan kawan-kawan para kontrang taruna ingkang mapan ning Kajang kene. Heeh, pelok Mas. Ya, pelok. Ya. Nduk Kimora ayo disik Nduk. Ya, ya. Mak Pang Pak yuk Kimora dari Kediri. Yo. Sugeng dalu, selamat malam Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Wis sehat, Nduk? Nggih, rada nggih. Oh, rada. Nggih. Rada sehat punang. Nggih, dan iki bengi sowan ana ing Kajang Bungur Sukamara. Nggih. Wis tau rene urung? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Oh, ngono. Don piyayi sakmono kae pengen mirsani sampeyan lho. Nggih. Ngopo kuwi lek macak ngopo kok dadak disiseti? Kurang. Oh, buntute ucul. Kethek apa piye buntute ucul? taline ya. Nggih. Remen nggih, Dok, Cahayu? Nggih. Nah, iki mau piyayi kene kepengin ngrungokne suaramu lan trajangmu lan kepinteranmu. Nggih. Nggih, niki dalam rangka napa sampean ngerti mboten? Napa nggih? Nah, bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Ngerti artine bersih dusun niku napa ngerti ora? Mboten. Nah, bersih dusun niku ngresiki dusun, syukuran nyuwun marang kurbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, warga mriki urunan nggo nanggap wayang kanggo srana tandha syukure nang kurbaning Gusti Allah. Nggih. Paham nggih? Setiap tahun lho kene wayangan. Siap. Pak Kangko wis ping 4 lho. Siap. Heeh, sampean ping piro, Yan? Satu kali ini ya. Nggih. Muga-muga tahun ngarep ditanggap neh ya. Nggih, amin. Amin. Ditungakne masyarakat mriki sedaya. Ditungakne ya. Nggih, kula tak salam riyen nggih. Salam nggih, saya ayo. Pinter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, terus Kula wis lengkap lho kok panggah iri ya. pangkah lirik. Nggih. Kurang banter kira-kira sing banter. Jiro lu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nggih. Oh, sing banter dhewe ning nggon bunange nganti saking bantere untune nganti cepet lho, Dok. Nggih, dah. Pripun kabar ibu-ibu, bapak-bapak sehat? Nggih, mugi-mugi rezekine kuwatan nggih. Ben iso nanggap kula maneh. Iya. Bener. Terus napa? Heeh, ndongakne no. Dongakne Heeh. mugi-mugi sehat selalu. Amin. Warga masyarakat Kajang Warga masyarakat Kajen diparingi diparingi panjang umur. panjang umur. Putra-putrine Putra-putrine soleh lan soleka. soleh-soleh loleh. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Ah, nggih, lan Nggih. dipun paringi Lan dipun paringi berkah saking Gusti Allah, berkah saking Gusti Allah, lancar lancar nek pados rejeki. nek pados rejeki. Mugi-mugi Mugi-mugi rezekine berkah lan barokah sageta kathah wekasanipun kangge lunga dhateng Mekah. sampean nih aku tak cilik lho Pak Dalang. Heeh, ngopo? Sampean opo gak iso alon-alon ta? Tak ajari cerdas lho cepet set ngono lho. Lho utek kula Piye utekmu? Utekmu irung anu ya. Nggih. Heeh, cek gampang loading ya. nggih. Mugi-mugi Mugi-mugi diparingi diparingi rezeki rejeki kathah kathah tur barokah. tur barokah. Sageta Sageta selamat selamat fidini fidini hatal hatal. akhira. Yuh, wah kemen. Ngeliat dikek sithik kurang. Ya, nggih. Dede. Mugi-mugi berhibur sesarengan. Oke, siap. Nembang apa saiki Cahayu? Merahino. Wah, merahino. Nggih, Enten bawane to niku? enten. Enten. Saged punan. Nggih. Lho, mesti angger melu Pak Kangko tembange mesti beda. Nggih. Mambengi apa mambengi? Pangkurono Rinoso. Pangkurinoso kalih ula tampar. Kali ora tampar iki gedhi Nggih. merahino. Nggih, mengke lak klentu dibantu Mbak Okfa kalih Mbak Compik nggih. Congpe ora congpe. Nggih Compik. Congpe. Iso congpe. Piye sapa? Mbak Congpe. Nggih, pun. Ampun kuwatir nek sampean ki enek salah sithik, ngono ku mendhi ora enek wong ngarep nyeneni. Nggih. Jajal, kula tak pengen ngertos. Nah, coba. Ya. Hayo rowang Nduk, suaramu ambing ra ngene iki lho. Mok tambani apa awan mau? Mambing iki nyuwara dur sithik wis ilang lho suaramu. nggih. Isuk mau mimi apa kok suarane mari? Mimi obat. Obat apa? Obat abit. Obat teko rumah sakit. Oh, berarti sampean bar wayangan mau bengi melu Pak Kangkon nang rumah sakit. Untuk cari obat tenggorokan niku nggih. Nggih. Alhamdulillah. Soale saking pingine aku melu Pak Dujo Kangko. Wah. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Kimora. Pengen tampil karo Pak Dujo Kangko dengan suara yang maksimal, ya tak? Nggih, aku tidak mau mengecewakan Bapak Dujo Kangko. Aduh, langger. Aduh. Kowe luar biasa, Nduk. Kowe iki ya lagek kowe lho sinden sing ngelem aku ya lagek kowe. Sinden-sindenku kowe blas ora tau gelem ngelem aku. Gajigur tenan aku. Heeh, nyawang aku wis muak doan nyawang aku. Gayane Mbak Mayang iki kok iso ngene-ngene nyapa? Wah, lagi kowe ngerti ra ngene-ngene apa? Apa? Iki cah gaul. Julukane Mbak Mayang saiki apa? Mayang Tato. Ngerti ra? Nggih. Nggih niku sing juluki wong Ponorogo. Mayang Tato, lengene ditato. Biyen anu Nduk, ditato nggon weteng Nduk. Mayang wi. Yuh, Nang mosok. weteng iki, heeh,
Ditato nggon weteng iki ditato cecak. Lah sampean dina apa ndelok? Sik. Aku iki diomongi ngono lho. Diomongi karo bojone Mayang. Bojone Mayang iki kan kancane Pak Kangkong. Lha bojoku dhisik ditato cecak ning nggon weteng. Lah bareng meteng kan gedhe wetenge. Cecake dadi boyo. Nggih. Ya, terus. Pinuji murih. Murih. Jan cewetha kowe. Bener nduk ngono kuwi nduk. Intonasi kata-kata kudu genah. Syair kudu jelas. Nggih, ngerti to? Syair? Nggih. Ya, murih. Yo. Beti Ya, duh. Ya. Ayo Mas Brady. Supaya tansah maju. Terus Upakara karang lan gitri apik to. Tenaduk wah ekspresimu apik. Karang kan gigi. Kaya Pak Kangkong bar nguyuh ngono kae yo. Lah iya, Nduk. Aku kok entuk WA to, Nduk. Napa? Tak wacane ya. Nah, iki asli. Sugeng dalu Pak Dalang, nderek Udu sampun ngajak Dik Kimura matur sembah nuwun. Lho, sapa ngerti ra? Sing Pak Muklasaan. Lah, betul. Nggih, iki mau jane sampean arep tak bayar dhewe. Ning gandeng nek Pak Muklasaan iki kok bayaramu biasane 1 juta dadi 2 juta. Alhamdulillah. Nggih. Lek nyawer 2 juta tak kene sampean kabeh. Ya. Nggih. Ya. Tapi ditransfer sesuk ya duwe. Nggih. Ora apa-apa to? Nggih, mboten napa-napa. Heeh. Tak utang sik ya. Nggih. Hah? Nggih. Nggih. Tapi ojo lali nggih, Pak. Ora. Kok duwite mok pek dhewe. Ora. Anu Bu, sing 1 juta Bu, 1 juta paringno. Mengke mawon to didelok wong-wong lho. Wah, isen. Iya, engko ya. Duh. Kuya prukun tumandang hasengkotku bregot Nduk, ngerti ra? Saman nyuwara bapak-bapak sing ning ngarep lho, mrenges nganti ngiler ora krasa lho. Nganti ngiler ora krasa. Mergo bocah cak mono ki sik kelas 4 lagi munggah kelas 4 iki ya. Nggih. Aduh, jan nembang kok ekspresine kaya wong nguyuh. Ya. Terus. Temah dadya tata harja Iya. handayani Enek tekanane lho. Aja meneh kok sih lho, aja meneh kok bapak-bapak ibu-ibu sing padha mirsani jenengan. Wong sing mripate war-weruh guyu lho. Nanang PC kae guyu lho, matane ora roh lho.
Terus piye no? Lanjut nggih. Lanjut nggih, nggih. Kok ya ora lali lho, tak selani omong kok ya ora lali. Enak. Murah sandang pangan yekti jero kutha desa tangan buat Kimora. Iya lah mau ngapalne kapan? Lah mangawan. Mangawan. Ya maksudnya latihane kan dhisik. Oh iya. Heeh. Mangawan dimatengke ya. Nggih. Nggih pentas melu, Pak. Cina. Pak Cino piye to? Pak Kangko. Iso Pak Cino iki lho. Lah, aku ngomong Cina. Oh Cino to, tak kira kupingku Cino. Cino kok ireng. Aku ora wani ngelone budek aku. Ora aja. Aja. Edian, duh, ya sak mene kok. Alah kemayune. Iki nyapa ngene? Ape azan to? Ayo saiki dilanjutke langgame ya. Nggih, langgame. Heeh. Adote Glia gawe ora lho. Sampeyan lek nembang kok mending nyawang Mbak Cumpik iki apa? Mbak Cumpik iki apa? Penggemar berat ya sampeyan. kakak kula. Oh, kakake sampeyan. Layak kok bodine meh padha. Kuwi pomo didekne kaya bongkotan damen. Oh, sinten sing awet? Oh, hamba Allah disawer. Hamba Allah, blok goblok. Hamba Tuhan. Cak tuwek goblok. Oh, alah Mas Nanang iki. Hamba Allah dipun sawer 200.000 cahayu. Nyono. Dicekel sing golek cekel Pak Kangko lali. Nggih. Matur nuwun sik hamba Allah. Matur suwun nggih Bapak. Mugi-mugi rezekine Lancar. Mugi-mugi rezekine lancar. Terus napa? Nyawer kulone nggih. Oh iya. Terus napa nggih? Sehat selalu. Amin, amin, amin. Dungane cah cilik mandi kok. Terus apa neh? Terus Duk, terus dungane terus. 200 iki dungane kudu akeh. Watuk terus. Ya wes, pokoknya sukses selalu ya. Nggih, sukses selalu. Iya. Terus. Kok kaya Sukrasana to iki. Konsentrasi. Nggih, mugi-mugi wonge sehat terus. Amin. Nggih, rezekine lancar iso nanggap kula nggih. Amin. Nggih, pas mantu. Oh iya iya iya. Pon ngerti lek duwe anak kowe pas mantu. Heeh, nggih. Kula lebokne tas nggih. Oh lebokno, lebokno. Aja dimalingi nggih. Ora. Kak, wah sak dodokane sak 1.200.000. Duh. Kula lanjut. Gak sah. Ya lanjut kok ya. Ki kok ditibane dangdute apa Cahayu? Napa? Apa dangdute? Dangdute Kusuma Wijaya. Heeh. Nggih. Kusuma Wijaya. Yuh, ada kuwi nganggo musik sing gamelan sikik apa? Apa? Gamelan nggih. Heeh, apa? Heeh. Apa? Ninggal katresnan ya. Nah, matur kalian Pak dosen, Pak Dodo. Oh niku nggih. Nggih. Perasaan Dek iki kendange mboten kuwi nggih. Ora, mambengi adike. Kok ya apa kowe karo yogane Pak Kangko? Mambengi adike Pak dosen, Pak dosen ana urusan kampus. Nggih.
Nggih, nika sing mau bengi Mas Kasih Haryono. Niki pas Eko Widodo. Ganteng di karo adike. Adike. Oh iya. Ayo pancen metu dhisik karo metu keri ki apik sing metu keri kok. Ben adil ya, mangkan aku wis mang tak love to ngene mau. Love. Kuwi, adike saiki tak lem ganteng. Heeh, iya. Oh, wis di love. Oh alah. Ger, marang kendangan iso nututi karo suaramu ya, Nak. Pak dosen mengki dipun dawahaken, matur. Pak dosen dipun Didawahaken lagu Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Heeh. Musiknya kayak diomongi, jangan lupa musiknya. Jangan lupa musiknya Dwi Jolaras Indonesia. Oh, alah anake untung iki jan. Ya. Munggo nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa bisa elingmu. Salam kanca-kanca BPKJ, penggemar wayang Dewi Jokangko Mbak Suprona. Mas Giono. Kicau mania. Mas Pomo, terima kasih. Hatiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Bu Retno, terima kasih. Tak suwun rinduan kaya ndering uni. Sliramu kedawanen. Lemon juga kaya penari ular apik anjo. Nggih. Saiki jogetmu semakin tertata lho. Nggih. Semakin tertata. Mbiyen ki jogetmu mung megal-megal tok ning ora Lah nggih sampai kono nggih. Heeh. Lah iki sampe kono ya ora apa-apa lho, Nduk. Oke, siap. Siap, heeh. 1 juta ya. Ayo siap. Tekan. Nggih. Siap. Siap. Mat tekan ayo. Maju sik. Idik. Nah. Siap. Siap.
Niku Pak Sing musik. apik lho, gamelane Eko, Musike. pianone musike. Ah, nggih. Sing ibot ngerti jenenge ra sampean? Mas Coro jenenge. Oh, Coro. Jenenge kewan. Kewan panjenengane Coro. Nah iki sing gitar sapa iki? Sing Mas gitar Joko jenenge Joko. Joko. Oke. Kowe Pak Eko ki bar dadi Antareja bar ambles bumi suwi. Bar ilang ora enek jejake nang endi. Nggih. Kita ndek gendakan anyar. Nggih. Aduh, mikol meneh, Nduk. Nang kono ora apa-apa ayo. Ojo